Yuk. Aku njaluk tulung iso. Tulung apa, Bos? Ini lho, Yu. Kowe nek ngatur pertemuan aku karo Mbak Nana iso apa ora? Pertemuan. Lah sampean apa, Bos? Nek pengen ketemu ambek Mbak Nana. Arep ngeki pisan Mbak Nana yo. Lah iki tak tekokno sandal. Oh, apa kencan to. Gampang, Bos. Masalahno aku kok beres. Yang penting enak iki lho, Bos. Yes nya, Yu. Lah ketemuan ndi, Yu? Neng kolam pemancingan, Bos. Sadi. Tapi ki rahasia lho, Yu. Aja ngomong wong, termasuk bojomu. Beres, Bos. Ya wes, Yu. Tak tunggu nang pemancingan, Yu. Bu, aku ndonga abane Pak Mandor ini ngapain lapo? Wonge ape kencan, Pak, ambek Mbak Nana. Kencan nang ndi? Neng kolam pemancingan. Wis sepeda Bu, mau cek padha legane. Yo ngono kuwi sing jenenge gaplek pringkilan. Apa wi, Pak? Wis tuwek ning cek petakilan. Pak, sampean ki pengen gini. Apa telik-telik proyek kan lho, Bu? Iya, tak goleki Mbak Nana sik ah. Mbak, sampean ki pengen ndi? Ki apa blonjo rono yu? Yuk malah aku ae, nang dia yu. Wis, kita ayo. Jajane aku bocak rene apa bocak lapo to yu? Eleh, golek angin segar Mbak. Arep ndelok-ndelok wong mancing gak ya apik Mbak. Ra jelas sik. Sik ya Mbak, aku tak nang kamar mandi sik. Kebelet rek. Iya yu. Bos, Wong endi, Yu? kalau bos wonge nang kono. Sik ya, Yu. Iya, Bos. Bos, Duh, gak kowe tekan kene. materialnya teko, Bos. Supaya njaluk tanda tangane sampean. Saiki. Iya, tapi Yu, bojomu mbok omongi to, kok ngerti aku nang kene. Iya, Bos. Tapi wonge tak weling nek iki mau rahasia. Tak pengen ngomong wong-wong. Ngono ki ora kacek. Iki terus piye, Yu? Lah sampean piye kok, Bos? Duh, ini yo gagal ngene iki. Ndi bisa aku mau? Sepurane, Bos. Duite wis entek. Bos, ayo.